Assalamualaikum Pak Dalang, selamat malam. Derek Wungon saking pinggiran Tenggarong, semoga Madangkara makin jaya. Saking Pak Lurah Harnoto Kades Tenggarong seberang. Matur nuwun sugeng minitor Pak Lurah. Nggih. Oper Mbak Tatin? Lingsem yen Mas Cahyo lagi neng kali kethek. atuh. Terus tresno sesidemam.
kasih sembah nuwun Bu Kesi. Yo saya ganti nanjake bintang tamune. Tur rata-rata bintang tamu men anu tak caosi info Mbak Tatin iki. Bintang tamu yen nang kene mesti ya dirubung karo cah cilik-cilik ngono kuwi. Yen Mbak Elisa mbiyen ki ninggali cah cilik-cilik kuwi udakara 1 juta. Ya. Gandeng iki taune beda paling ora ya 1,5 juta lah nggih anak-anak. Iya. Ya tumpake sepur men jumeneng Mbak Tatin Lestari Handayani Didot. Oke, yo. Kaya sing tak aturake ngarep mau Mbak Tatin, seksine wong sakmene mbane iki. Pripun? Mbak Elisa mbiyen ninggali 1 juta. Niku rak Mbak Elisa ta nggih? Nggih, Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ya pen kajenge Mbak Elisa. Terus sampean beda mesti ya? Beda. Luwih akeh ya? Ya nek aku ya ndelok engko jajal saking bulurah piye. Mongko bulurah liwati Bu Kesi. Berarti ndelok Bu Kesi piye iki kok? Nggih Bu Kesi ya piye. Dadi Bu Kesi ndelok nang dalange lah tergantung kok dalange piye. Lah aku manut bulurah piye iki bulurah? Malah ubeng-ubengan. Lempar-lemparan. Nggih menika nderek sowan wonten Banaran nggih Pak Cahyo. Nggih Banaran Sidoarjo Senori Tuban. Senori Tuban menika nembe sepindah menika kula sowan wonten mriki matur sembah nuwun. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki. Menika acaranipun bersih desa nggih. Nggih utawi sedekah bumi. Oh nggih. Menika nderek ndedonga Pak Bu, mugi sedaya masyarakat wonten Banaran mriki tansah pinaringan selamat, sehat, kathah rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun menika sampun napa jenenge kersa nimbali Tatin sing kaya dream nggih. Matur nuwun Pak Bu, sedayanipun menika nggih nganten iki wujudipun dream ning dandan nganten iki. Aja kloro-loro ngono kuwi lho. Lah ngapa? Mergo kaya dream akhire awakmu viral. Jajal awakmu kuru aking ngono kuwi malah ora kondang. Biayi kene iki mergo kulino nonton ning YouTube, nonton ning TV karo sinden Tatin kaya apa ambak sampean lemu ning nyatane gemesne. Nggih napa mboten Bapak-bapak? Lho, kuwi penggemarmu kuwi, Tin. Ra mungkin iku mau sapa sing ngomong nek kaya dream? Aku. Terus? Lho kuwi mau dream nggih ada apa? Minyak toh? Minyak. Mongko nun sewu sponsor terbanyak di sini napa Bu? Pertamina nggih. Lah niku biasane lek sing jenenge lenga diadain napa? Dream. Lah kuwi dream ki penting. Tanpa ada dream dan minyak, mokal iso bersih dusun wayangan nanggap dalang cahyo sindene Tatin Titok. Lho ngono kuwi. Mula tepuk tangan untuk dream kita malam hari ini. Ah, Bapak Ibu kayak tepuk tangan nggo dream lho. Iki mong ya aku iki kan ngene dandan 2 jam lho Pak Yoyo. Ngapa? Kok isane dunake dream mbok liyane dream rak ya ono ta? Lah nek liyane enek. Apa? Gentong. Malah saya nika kowe iki mbok ora sia-sia karo wong wedok ngono lho. Sia-sia piye to, Nduk? Ora wong ya nek wis cantik ngene iki rak ya oh Mbak Tatin sing cantik ngono ora Mbak Tatin sing kaya dream ngono kan ya jenengan nek ora tanpa wong wedok piye padake? Loh ora apa-apa.
Lah aku ora masalah. Nun sewu yo, upaman ning donya enek lanang tok apa wedok tok ya. Sing rugi tetep wong wedok. Kok isa? Lek wong wedok tok bingung arep piye? Lek wong lanang tok ora masalah. Sik nek banci, ayo. Ya ora lah. Masa ya karo ya jenenge wong wedok. Lah lek eneke kuwi witene ngopo? Kayak Apri ya lumayan kae. Sajake kulino karo banci iki dalange. Ya ora jenenge lanang karo wedok iki wis dadi siji kaya Adam Hawa mau lho Pak Yoyo. Dadi anane wong lanang kuwi ya karo wong wedok ngono. Dadi nek karo wong wedok iki aja sia-sia. Wong sing sia-sia iki sapa to? Sponsor terbesar untuk Banaran Bersih Dusun niki saking napa, Pak? Pertamina to? Pertamina niku napa to, Pak? Minyak to? Minyak niku diadain napa? Non? Apa? Drum nek mriki drum. Oh, drum nggih. Drum nggih. Lah kowe milih drum apa drum? Ayo. Cek. Kula kados drum, Pak Bu. Lho, iki ya tunggal dene padha lah. Nggih monggo nek anu masyarakat wonten ing mriki ajeng madhahi teng drum monggo. Ya aja mutung ngono kuwi. Lah sampean mumpung ditimbali dipercaya karo Bu Inggi karo panitia masyarakat mriki supaya nglipur piye carane memberi hal yang senang untuk warga masyarakat aja mutung ngono kuwi. Ya ora apa-apa kok wis dipadake drum. Nggih. Ya wong lagi tengok-tengok cantik lagi menikmati makman saka sing diparingke panitia kok Mbak Tatin kaya drum. Aku langsung, "Hah? Kaya ngene padake drum." Tak glundung. Sing nyek laku to. Sampeyan ora ngerti rahasiane seorang dalang. Dalang iki anggere nek sinden dielek-elek, biasane dhek malah seneng. Oh, berarti sengit dulit. Ya aku lho gur dulit tok gelem, sapa sing gelem kaya ngono kuwi? Lah maksudnya? Ya ora iso tegese senengi tegese memberi perhatian khusus kepada sinden itu sendiri. Oh, nek jenenge ngono kuwi berarti nek umpamane ngunek-unekke berarti sayang. Murah nyapa kok sayang? Lah piye toh? Jarene kuwi mau piye nek ngunekke ngono piye mau? Perhatian. Perhatian adalah tanda dari Seneng. berarti jenengan seneng kula. Seneng antarane dalang karo sinden. Tenane. Ya wegah mosok aku gedene semono mlebu ning drum ya gah. Ya aku ya wegah dileboni ngono sakmono gedene kono padake iki ya gedhe ning cilike. Sae-saesane. Yen cara ngene jenengan pundi, Mbak? Alamatnya jenengan? Oh, nggih, nderek nepangaken nggih Pak Bu. Kula menika saking Sentolo Kulon Progo Yogyakarta nggih. Dadi wau mriki niku perjalanan kurang luwih 4 sampai 5 jam. Dadi iki adoh kono adoh kene tundekke drum. Matur nuwun nggih Pak Yayan nggih. Sami-sami. Nggih, jan. Dalang kok le jan apik tenan ngono lho. Ora ngono kapan jenengan iso silaturahim karo Piyai Banaran kaya ngene lek ora lantaran Pak Cahyo Kuntadi kan ya moga. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Cahyo. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten ing Banaran menika. Lek cara desane jenengan kampunge jenengan jenenge apa? Lek kene kan sedekah bumi kono apa jenenge? Mriko nggih Merti Dusun. Merti Dusun. Nggih. Ada perbedaan apa mboten antara Banaran kali Sentolo? Ya bedane ada. Bedane apa? Bedane nek nggon mriko iki mengko sing nonton rapati akeh. Oh. Nek mriki jan tumplek-blek sakmene saking mriko ngantos mriko menika manusia sedaya lho niki. Nggih, ya dicukne wiran kuwi 300-an kok. Ora nonton ya rugi. Pinten iurane? Ana sing 300, ana sing 250 kene undho usuk ngono kuwi. Oh. Minim iki 130 ki merem dipet pisan. Niku saking masyarakat nggih. Nggih. Nggih monggo lantaran panjenengan. Nggih. Panjenengan terus kula. Heeh. Kira-kira kinten malam hari ini saya berapa? Lho saru, mosok ngono diomongne nang kene. Ala kok dadi Bu, benjang malih nek menawi ajeng nanggap kula mboten sah liwat dalange nggih. Soale menika guntinge landhepe pol iki. Aku ora gunting. Lah apa? Ngelongi. Oh, berarti nek ngelongi jatahku berarti ki wayang gamelan dan sebagainya ki aku yang melu duweni lho. Kok iso? Lah kok nggon aku yang melu mlebu nggonamu? Heh? Piye ta ya? Nggon aku Heeh. mlebu. Hah? Piye, Pak? Ora iso wong drum ki ada kok mlebu ngendi ora. Maksudnya ki dadi Lah, lho. Wah, bener kuwi, Pak. Leres. Nggih. Gene Pak Dalang mlebu ning drum nggih. ora bapak era muni drum kok nek Pak Dalang mlebu ndamu iso ngono. Maksudnya ki kula ki ya melu urun tuku-tuku ngono lho wong ku ya termasuk duitku barang. Lah iki pancen milik bersama.
Biasane engko lek poso iki didol dhewe-dhewe iki. Yo aja ngisen-ngisen ke dalang kondang. Lah aku ki ndek entuk saweran pas nang Surabaya ki lho nang nggen apa kae? Nggen Mabes kae entuke dhuwit 10 juta tin. Langsung tak tukokne lemari. Kanca-kanca nggo klambi ae lebokno kene kabeh kaya ngono kuwi. Lah yo sing bener ya ngono kuwi wong milik bersama. Wah iya milik bersama rumah samu piye? Ya jane nek ana saran ya didumke ben nggo tumbas sapa ngono. Aku suwi-suwi kapok tin aku nglantarne awakmu kok undet-undet masalah duit aku isin. Lah piye ta? Lah jenengan ra butuh duit. Ra butuh duit. Ya butuh duit nek demone ning kene aku sing malu ora. Lah aku gur ngomong lho, gur ngomong karo masyarakat. Pak Bu, benjang malih nek ajeng ngundang kula ampun lantaran delange. Mengono kok. Mergane delange guntinge. Oh. Bu iki melu sapa to, Bu? Masa ala Tatin teko kene sing nelpone aku mosok muni londak-landep ora. Sing landep iki lambene Tatin kuwi malah. Ya ora, ya pokoknya terima kasih nggih Pak Dalang. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki duwe sedulur anyar. Sesuk meneh dadi nek wis rene iki rak ya engko dadi seduluran ngono. Tahun ngarep ganti bintang tamu ya. Ya ganti dalang bareng kok. Aja. Aku iso kok tahun ngarep iki. Wis di DP ta? Wis. Kowe ora ngerti, tahun wingi iki ganti dalang mergo aku karo kanca-kanca ra iso. Akhire ya balik meneh. Ini tanda cinta kasihnya warga masyarakat Banaran karo Bu iki terhadap Madangkara lho ngono kuwi. Oh, nggih. Saestu ta, Bu? Nggih, mergo Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Lek dalange pengrawite tetep lek bintang tamune salin-salin ngene. Ra apa-apa. Aku sesuk ya arep rene dhewe wis ngerti nggone kok. Rene dhewe rene gamelane rene sinabu arep ngopo? Iya. Nang perapatan jare bapake ngopo nang perapatan? Nggowe cicik-cicik ya, Pak. Nggih. Nah, lek ngono ki mau pamundhute Bu Lurah, Bu Inggi, lek kene istilah Bu Inggi, Mbak. Ngersake podang kuning. Gila sampean iki ora. Menika wau Bu Lurah namung kertas tok. Enak duwe akeh pancen. Endi? Ning tak dumni cah cilik-cilik iki lho pisan. Waduh, balik kele. Lho. Lah iki jane sinden apa kotak amal ora. Lah kan nyuwune kuwi to. Paling ora aku iki nambahi cah cilik-cilik ngono. Alah kok sik yo le aku ora entuk-entuk le, entuk tak keke ya. Oh, genah. Bareng saiki cetil ngono ya jiro lu. Cetil. Pani omone cetil ngono. Tak selentik ngono. Wah. Ya, piye? Mbak Tatin piye? Piye ora krungu? Ocen heeh. Wong ya ora dikeki apa-apa kok wis jejaluk. Kono anteng nang kono ya. Dimatke sik Mbak Tatin sing cantik kaya drum. Ta dimatke. Disekseni kaya drum tenan apa ora ngene ya. Ora aja kloro-loro ngono kuwi. Ya kloro-loro wae. Oh, lagi ketemu nang kene pisanan kok dunekke drum. Lho drum aku ki minyake ngono lho, Tin. Tegese aku karo kowe bersatu padu terus ngono lho. Minyake ra nek drume akhire ya kutah nang ndi-ndi ngono kuwi lho. Ngono berarti yo golek drum ya. Malam hari ini berarti dengan dalang ki Cahya Kun tadi minyak mambu. Ngono ya. Minyak kapak. Menika napa wau lagune Pedang Kuning? Pedang Kuning Bu Inggi sing ngersake. Bu Inggi, Pedang Kuning Bu Lurah pundi ta? Bu Lurah. Wah, nggih, wah sing cantik sekali nggih. Awas Bu. Ngapa? Wong sida meneng kok. Agem bawa Bu. Nggih. Nggih. Nggih, nek agem bawa niku biasane ten Yojo 300 Bu, nggih. Yogja ya Yogja Tuban beda nggih Bu nggih. Ayo. Nggih, ora apa-apa pokoke sing penting menghibur masyarakat wonten ing mriki. Aja njaluk karo Bu Inggi wis paring akeh 300 tak siapi anggere apik. Lho iki. Waduh, lha kuwi apik apa orane ra ngerti engko ya. Pokoke lek apik 300 tak kene kowe ning parandene kok elek min 300 we. Tombok berarti. Tombok ora nggih. Iya, Pedang Kuning. Arep ndi le? Kuwi wis mutung kuwi paling ra entuk apa-apa ngono. Arep pipis. Ya. Halo manis nangsa
jenar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi pripun mak tayop ke nggih Iki ra kok jaluk. wis rampung Urung rampung lagune urung ya. oh iya iya Niki engko sing kira 300 to, sing 100 tak jaluk ya. lan apa Bae jatahe Larso sing 100 iki. ya engko timbilen kok Oh timbul yo cuma diulang mbak kabeh. Aku kalah karo wong wedok. angkene dikeroyok wong wedok kabeh Iya. Kowe menangan bengi iki Piai Putri iki ayo. Yo tayub Tin, Witin, ayo Tin. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk awan nganti bengi
Laksana iki paringane Bu Inggi tak caosne jenengan iki 300. Ya. 300. Matur sembah nuwun nggih Bu Inggi. Nggih, sami-sami. Iki janjiku nyolenya 100 wae nya. Ora do meneng wae kok kuren. Ngedume piye lek 100 tok iki? Lah, ya songo iki nyepleh 1000. Lumayan kena gitu cilok. Nek nggo tuku cilok lumayan wis entuk 60.000 to Le. Ndelok wayang entuk dhuwit wah lumayan ya. Lho calone bocah-bocah kuwi iso lek sunatan utawa rabi, yo njaluk ditangkapne wayang. Oh nggih. Kudu. Dalange sapa Le? Sesuk nek sunatan dalange sapa Le? Hah? Oh wis bar sunat tok. Lek rabi. Nek rabi kapan? Ya sik suwe. Oh ya suwe ya. Bersunat to isen. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng para pamirsa ingkang mirsani Mbak Tatin lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel. Nggih. Ingkang alhamdulillah sampun 3.600 penonton pasang mata, Mbak Nuwun. Luar biasa, nggih. Dadi niki malam hari ini Pak Bu menika disiarke wonten YouTube Kuntadi Channel. Dadi menika dipun siaraken ngantek tekan seluruh dunia. Leres. Sing mriksani mboten namung panjenengan sing wonten mriki tapi ten pundi-pundi. Dadi niki kondang sak dunia nggih. Nggih, leres. Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng kadang-kadang WMC ingkang saking Bojonegoro. Wayang mania community siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Nggih, pokoknya siapapun dalangnya, siapapun yang mendalang tetap didelok, tetap dilestarikan gitu. Ugi caksi lover sing nekat ana sing saka anu lho Mbak, Magetan lho Mbak. Tidak mriki? Oh, kuwi adoh banget ge cah wedok. Iki nekat tenan lek kuwi ora. Nggih. Menika? Mbak menika? Nggih niku. Mbak, so aja nekat-nekat lek daerah Madiun monggo iki adoh tenan iki. Waduh lho Mbak, iki gek mau liwati hutan-hutan lho Mbak. Kono aku mau liwat kene iki wedi aku. Lah ngopo? Lagi wetengen hutan lho. Oh. Gek dalane ciut ngono. Ah iya. Ning kula nggih anu wingi nate ten Tuban, ten Jatirogo napa pundi nggih? Jatirogo nggih, dadi ketuban sudah 2 kali ini alhamdulillah. Ketuban. Ayo. Ketuban. Heeh, neng Tuban. Nah, nang Tuban lho maksude, padalangi senengane arep mlesetke wae lho. Ora kok ya, aku memang meluruskan kok ya. Tak golekne kanca iki ada bibit baru. Oh iya, ini aku belum pernah lihat. Yen mbiyen nate duwe ratu podang kuning iki tumenggung. Ayo. Lah, ratune nanti ratune? Ratune lagi umroh. Umroh. Iki lho si Mutiara ki ya Ponorogo ta, Nduk? Coba kaya apa berdiri, Nduk. Ayo. Iki tumenggung. Ayo. Ben kenal sapa ngerti iso ketularan kondang laris kaya Mbak Tatin. Amin ya. Nggih. Dadi ning Madangkarai selalu ada bibit-bibit ngene iki Mbak Tatin. Oh, nggih. Dadi urung karuan lek sak rehat iki melu aku terus ora. Suatu saat ya dheweke pengen hijrah ning endi ngono kuwi. Terus aku membibit lagi ngono kuwi. Oh, nggih lah ya wonten niku dalang sing napa jenenge sing sae. Nggih. Dadi yo amal ibadahe nggih apik. Meregenerasi. Meregenerasi. Pokoknya panen tumbuh 1 piye hilang 1 tumbuh 1000 ngono. Nggih, leres nggih. Terus rencananipun diajeng umroh-umroh nih sinden mungkin ya. Oh. Berarti sing ngumrahke Pak Dalang to? Iki Mutiara lagi anyaran ngomong sing ora-ora kuwi ora. Aku remuk ngumroh ning Lah wong ngene. sing setunggal sanjange pun umroh. Lah lek umroh terus lek liyane ra apa-apa lek Mbak Tuti umroh ning kono piye jal polahe. Dek ro krungu Fatihah panas kok wisan. Iya. Ya selamat malam Mbak Mutiara. Yes, king dalu Mbak Tatin. Jenengan tasih sekolah. Tasih. Kelas berapa? Semester 4. Oh sudah kuliah. Nggih. Kuliah ya. Nggih. Semester 4 di mana? Wonten isi Surakarta. Oh berarti muridnya Pak ya Bugesi. Nggih, tapi lentu jurusan. Oh napa? Kula Karawitan. Oh nggih, Pak ya Bugesi kan pedalangan nggih. Nggih, pedalaman. Ayo nggih. Pedalangan kupinge. Lah yang kampusnya rada dalam ngono lho maksudnya. Pedalam. Ayo nggih. Daleme ndi iki? Ayo, ndi Dok? Saking pundi? Nggih, kula saking Ponorogo. Oh Ponorogo. Nggih. Mau nggih, tindak mriki nggih sareng rombongan apa ki ya, Mbak? Kula wau nunut truk lewat. Oh nono truk. Nggih. Nang nggo sisih ngendi? Ngisor.
enten anu sampingnya niku lho. Kok sinden kok nunut truk iki Ya padahal. ben tirakat sik ra apa-apa. Sesuk meneh aja nunut truk ya. Lah nunun apa? Sesuk meneh numpak drum. Ya. Kowe mangga kok eling-eling lek lara-lara. Lah mungkin nek bledos nggih bahaya, Mang. Ra iso mbledos drum iki dadi jenengan mlebu drum langsung glundungke ngono engko tekan kene ya. Kok isa-isane drum. Malam hari ini adalah drum ya. Nggih, Mbak Mutiara sing nendang napa menika? Wonten pamundutan. Gubuk asmara. Nggih. Oke, ngono kuwi siap sedia ngono kuwi. Gubuk asmara Nadianto, lek sampean Mbak Mutiara apa mau gubuk asmara iki pas. Lah Tegese pripun? iki ya ora bakal ambruk gubuke. Lek gubuk tumpak idrum wah remuk ora. Ya malah kuat to. Kok iso kuat? Lah ya kan gubuk terus dicagaki drum ya kuat. Mau nang dhuwure kok drume kok lek ora cor-coran kok iso kuwi ora ngono. Ya engko gari ngobong. Kok isa. Piye le wis dijol le duwite? Wah iya ngono pokoke sing adil. Walah jan cekat-ceket terginas. Ayo. Langsung didumke nyek 10.000 lah ya pintere lah. Nek kon ngitung duit ya. Bawane kok gentenan karo Mbak Tatin. Ayo coba. Nggih. Sampeyan sik Nduk Mutiara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Assalamualaikum Pak Dalang, selamat malam derek wungon saking pinggiran Tenggarong, semoga Madangkara makin jaya. Saking Pak Lurah Harnoto Kades Tenggarong seberang. Matur nuwun sugeng minitor Pak Lurah. Nggih. Oper Mbak Tatin? Lingsem yen keh mutan lelampahan kang Ya Nduk, ganti Mutiara. Tresna tulus nadyaningku bekas marah. Wis kreatif cengkok Luar wis jos biasa. kaya ngono lho. Wis pokoke sesuk derek Pak Yoyo sing semanggem nggih. Nggih, ampun siap. nakal. ya. Boten. Nek dinakali dalange ora anu langsung ngomong karo Bu Kesi. Nggih, langsung laporan. Lapor langsung. Dadi karo Pak Dalang pamane sangoni pira-pira manut ngono ya Nduk. Nggih. Pamane swidak ya ditampa disyukuri insyaallah bakal Nggih. dadi barokah ngono ya. Mbok nggih. Nggih, ngono. Kok manut banget iki ya nek aku Mangane njaluk sak 300 akhire awake saya gedhe. ora apa-apa, sing penting cair. Nah, cair pancen minyak diadai neng drum. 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 Yo, gubuk asmara berdua. Oke, yuk. Yen liwat aku kelingan kebagai biyen tangan geler neng cagak gabak tulisan warna depan
ya gedhi ya. Iya. Nggih. Napane? Piye? Cilik ning gedhi. Gedhi apane? Suarane. Oh iya. Suara apane? Kok yo ngematke Pak Dalang iki ngematke apa ayo? Mane apa? Ngene aku cilik kok gedhi kok dadi ngematke. Mane sapa? Ngematke Mutiara. Ora, aku ngecek gedhe tenan apa ora. Ya ya mulane kowe kok dadi dimatke. Suarane. Gedhe kaya apa tetep gedhe awakmu Tin. Apane? Apane? Semangate. Ah, ora mungkin. Asal ngematke. Dimatke. Ora. Biasa lah. Meh. Sini ta? Hah? Sithik wae. Apa? Matno. Sing ndi? Aku. Wis tak mane iki lho. Ya, gede apa cilik? Gedhe. Endi? Masalah minyake ndledek tekan ndi-ndi. Cara. Saged pinarak Mbak Tatin, matur nuwun mangke kalajeng wonten goro-goro. Nggih.